Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa SMP IT Al-Firdaus Purwodadi. Pepanggihan malih kalian Bu Endang. Ing dina iki awake dhewe bakal sinau babagan Parama Sastra. Sadurunge sinau, Bu Endang ora pesen weling karo awakmu. 5M ya cah ya. Amarga pandemi pageblok iki durung purna. Kudu lali nganggo masker lho ya. Oke, pinter. Maem sing gizi, jaga jarak. Nek ora penting banget rasa lunga-lunga. Ya, awake dhewe dina iki bakal sinau Parama Sastra. Parama Sastra. Apa to iku Parama Sastra? Parama Sastra iku ana pirang-pirang jenis nggih. Lah awake dhewe ing dina iku bakalan sinau tembung lingga, tembung andahan, ater-ater lan sak kanca-kancane. Coba ayo tembung lingga niku apa? Tembung lingga yaiku tembung sing durung owah saka asale. Utawa nek biyen bahasa Indonesia iku asring diceluk kata dasar. Tuladhane tembung lingga utawa kata dasar. Pacul, surung, mangan. Lajeng nomor kalih, tembung andahan. Tembung andahan yaiku tembung sing wis owah saka asale amarga oleh ater-ater, panambang utawa seselan. Tuladhane napa? Mangan, macul, disurung. Tembung andahan yen bahasa Indonesia asring diwastani diceluk kata jadian. Nggih, kata jadian ya. Yer, meleh. Ater-ater yaiku wuhan utawa imbuhan kang dumunung ana ngarep lingga. Saja, ya toh ater-ater awakmu kan ning desa biasane kon ater-ater ki. Kon ater-ater lewate ngendi biasane? Lewat lawang ngarep apa lawang mburi? Lawang ngarep toh. Makane ater-ater itu manggone ana ing ngarep. Ater-ater ana dibagi pirang-pirang jenis. Nomor setunggal. Ater-ater anuswara. Cacahe sekawan. M, N, Y karo eng ya. Tuladhane M digathuk ditambah bubur jadine bubur. N ditambah tulis dadine piye cah? Nentulis apa nulis? Dadine nulis. T-ne ilang utawa luluh. Pinter. NY karo sapu. Nyas. Piye ki macane cah? N S A P U kan angel to. Dadine NY-ne dadine S-e luluh dadi nyapu. Eng ditambah kalah dadine ngalah, bukan ngangkalah nggih. Saged ater-ater nanggone wonten ngajeng. Banjur sing nomor kalih ater-ater tripurusa. Ater-ater tripurusa niku wujude enten 3. Dak, ko, lan di. Lumrahe mratelake tembung tanggap. Tembung tanggap mratelake itu apa? Digunakan dalam tembung tanggap. Tembung tanggap niku bahasa Indonesia nggih itu kata pasif. Kalimat pasif bukan kata nggih. Kalimat pasif. Tuladhane cah, dak tuku, kok tuku, digawa. Dak niku yen awake dhewe, dialeke dhewe dak niku tak tuku. Terus tak tuku, dak tukune ya. Nek kok tuku itu mbok tuku. Iki pulpene dak tuku rego 10.000. Dak artine tak tuku. Banjur ko tuku. Pulpen iki mau kok tuku pira regane? Pulpen iki mau mbok tuku pira regane? Niku. Terus digawa. Pitike digawa
ning pasar Bu Rahmi. Banjur seselan, awakmu nek nyesel-nyesel ning tengah apa ning pinggir apa ning ngarep? Jenengan seselan iku nyesel ora menyesal nggih, desel itu ana ing tengah, anane ing tengah. Makane wuwuhan imbuhan sing manggon ana ing tengah. Sakjane iku cah seselanku ana akeh, nanging Bu Endang teng mriki maringi contoh sekawan mawon. In, karo nggih. Nah, ana tulisan gelar ditambahi Jadi desele ning tengah kan. Nah, desele antara huruf karo G dadi gumelar. Tulis dados tinulis. Oh, nyuwun sak ngapunten iki in kudune nggih, tinulis. Krelip. Pating krelip lah sakjane niku sejatos niku saka tembung kelip tambahi dadi kerelip. Amarga nek maos kerelip tradisi susah nggih. Dados krelip. Jerit tambah L dadi jelerit. Tapi penake dadi dong jelerit. Malah cacah dong jelerit ki ngopo? Lah. Ya. Dados niki. Nek panambang yaiku wuwuhan imbuhan sing manggone ing mburi tembung. Panulise kudu sumambung rapet karo tembung sisih kiwane. Sisih kiwa mriki nggih. Panambang ing basa Jawa kayata I, A, E, En, An, No, Ono, Ane, Ake. Tulodo. Jiwit dikei I dadi jiwiti. Adikmu aja dijiwiti. Bali tambah O dadi baliyo. Ndang salat maghrib. Nah, banjur ana tulodo pacule. Pacul tambah Pacule balikke Mbah Tarjo nggih. Cuwil tambah en. Cuwilen roti kuwi. Paculan ngarep omah kae nek ditanduri wit gedang piye ya, Pak? Tuh, jupukno, artine ngangkon jupukne roti ing dhuwur kulkas. Tulungono. Nah, saiki awakmu kan wis sinau babagan Parama Sastra. Coba saiki awakmu kabeh wacanan LKS kaca 8 sing cakupan materi lan 6 wong 6 sing tuladene ira-irane wong 6 kelelep 6 wong kelelep ing tilas galian tambang nggih. Mangke dikirim teng classroom. Nek mboten saged napa enten napa-napa lajeng WA Bu Endang nggih. Nah, nomor Ibu Endang wonten mriku. Aja lali ya. Tuku beras kudu ditaker. Pikir waras kudu nganggo masker. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.